Lah kok iso mas? Sing tukang tambal ban itu nyelak nang tuh malu dulu. Masih bocor. Arab tukang keluarga ban bocor nyepak aibon. Arab buat bannya normal kabeh nambal ban orang nambal mangan opo. Alhamdulillah mas. Menikah nuwun sewu mas, menikah wonten nawala wonten tumiba wonten pangkon kula kathah sanget. Setunggal mbok setunggal badhe kula paus mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Halo Pak Dalang, aku pun. Halo. Request saking panitia wayang nyuwun lagon setunggal Selendang Biru ing kengongko kali sambel kemangi mentum wedoan nyilih bojone sampean. Terus sing limo caping gunung matur nuwun Pak. Ing kengongko kali dari Bapak Indra Laksmono nyuwun gending pepiling kali gubuk asmoro mangke dipun pinang kali setunggal mbok setunggal kangge saking anggota panitia Bapak Waras dan Bapak Sugi. Sugi sapa iki? Sugi Sugino. Oke, okay. Minta lagu Medion Ngawi kali Bandul Kunci. Oke. Okay. Saking Mas Aceng nyuwun lagu Cintaku Satu. Menika ingkang dipun pinangkani langkung rumiyin nggih menika caping gunung Mas. Gunung. Ingkan badi ku lantri nyekar ini kau sinden sing anyar yang malam hari ini baru bergabung dari kita dari kota Temanggung ini rak leru ini agromin aminah monggo Mbak Yu ingkan katam bergabung kalian ke rumah dugara dipun aturi tindak wonten panggung dipun aturi sepat cok monggo kocok-kocok ya yuk yuk. Alhamdulillah yang teripun sampun jumeneng mereka. Yeah, milo cendalo Mbak Dalang. Sugeng dalu Mbak Yusinden. Nuwun sewu rening dalu mereka katem ben tepung. Dipun tepung angin asmanipun sinten mereka Mbak Yu. Ngaten nggih. Iki kok tong gilani ya. Sinten sing gilani? Iki sebelah kula. Ayo sok gilani lho. Pengen kula ra apa nih kaya ngeten iki. Nggih ta? Nggih. Lah, sing tepung di Mbak? Halo? Tang pundi kok enten wujudan ngeten iki? Wong iki Temanggung ora. Iki hidup banyak di ketinggian 1000 kaki di atas permukaan laut mengisor. Dhuwur wis ora kono. Wis ora urip ning dhuwur bae iki wis ora urip. Kuwatir kan mengirut, mengirut, mengirut dadi corong. Atong. Secara kata. Nggih, jare napa ngeken? Ya. Nggih, mami kula. Ayo. Sinten? Ayu. Mbak Ayu. Saking pundi Mbak Ayu? Kalau saking Temanggung. Hidup di antara dua gunung kembar. Kok ngertos Mas? Di Jawa Tengah itu ada dua gunung kembar. Kenapa Mas? Kenapa? Sindoro Sumbing karo Merapi Merbabu. Pelajaran SMP bener ya prestasi Sindoro Sumbing jenenge. Aku Suparji yen gurune sing kelingan ya. Oh, ngeten ta. Lah nek Sindoro Sumbing terkenal dengan apanya? Terkenal dengan tembakonya. Iklimnya subtropis, bakone sing paling kondang, bako srintil. Kuwi nek diiris-iris, wah bredil-bredil kelas. Nggih. Mambune pemu.
Nggih. Ning regane lara. Rasane. Opo ora tau ngilat? Iya. Obat kok dilat anggap nyong tekek kok piye? Ya ra dilat nek bako tembako niku ya dirokok ngaten niku lho. Dijut ngaten niku lho. Opo ora krasa pegatene ya ora mule udut kok. Baca jujur-jujur to mas. Lah jenengan ya tekane keri niki sing tekane dhisik nggih pon nempel. Warep aja kok banget gas iki koyo nonton orkes teman-teman ngarep. Nggih. Wonten pamundutan mriku caping gunung. Nggih. Nggih. Kados langkung prayogi caping gunung dipun jenggleng nggih. Ngaten. Mas Gareng mencolot wis. Yes, dagelan rego 20 juta iki ya ngopo? Mas Gareng iki. Engge iki 20 juta dhewe niki ten mriki niku. Ya, 20 juta karo kon bedoli itu enggak tek. Luar biasa ya. Tapi teh sini mas. Oke, pripun mas? Yang urip nang Indonesia kecuali saya datang dan beli langsung ke apa kowe koperasi. Koperasi nggih. Ternyata yang ada toko-toko malah orang nemu mas. Betul nemu gak? Saya ketemu teh Sigma itu malah ketika di Sarawak, Malaysia. Wih, jenengan teh Malaysia apa mas? Dia nemu sih, ngurung tekan nanti. Wih, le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 l
TKW wajar mah. Ya. Monggo tipe jenggleng. Ya. Saben bengi. Ngopo kok nek ngene? Ngopo? Aku nek ngerenang-renang. Kepada sore sithik aku adus. Rodok kinjol, Mas. Napa nggih? Kinjol, kinjol siji ge wong padon marai manis. Manis nggih. Kinjol loro marai ayu. Nggih. Bojoku kinjol kok bolu. Manis banget. Wah, nek turu wae wati buk yo untuk telung barisan. Jamane kan saiki wis kanggo kawat gigi kan. Terus nggih. Bojoku untune tak pasang kawat kuwi tangga-tangga do nyumbang ora sego semen ora sego. Lah nggo napa? Arep digo ngecor untune. Nggih. Lah wis tuku kawat. Aku bayangin bojomu lho, Mas. Ora turu, kok male kok ora wani teko, Mas. Nggih to. Ora turu wis nyu lho. Turu turu wis asik. Ora, kalau pernah rumati sama tini ora. Kayak ini kok. Nggih. Sama kegale ya, Mas. Ya. Mas sampe iki. Ajare kok tiwas, tiwas tak kondangke dagar gawe rega 20 juta ki mbok ngis-ngisi nek rombongan to, Mas. Karepe iki Mbak Ayu ki nembang ya. Nek wis kendange muni sampe jengkleng ngono lho, Mas. Ketorone ora tau latihan sampe iki jange ngis-ngisi. Mau ora kondo kaya kuwi. Kondo nek Mbak Ayu nembang kowe mumbul. Ya wis. Sing waras kalah kok. Mumbul. Yes, luar biasa 100 bak mas gareng. Pirang-pirang ewu wong, wong iki arep diambut tambah 100 jare. Nggih. Tambah sapa? 20 juta. 20 juta punjul 100 ewu, Mas. Pelajaran 2 tahun. Ayo pelajaran rezeki cilik sithik akeh disyukuri, Mas. Leres nggih. Kok nyatane awit bulan sawah legena pirang dina nyong iso tuku lemah maneh ngalah-alah. Wong gareng, Mas. Mong garek saged tumbas lemah, Mas. Nyok ora kerja liyane gali kitok, Mas. Okay. Anu, pirang hektar, Mas? Rong domplak tau ngurung kelapaan. Hektar. Bisa. Tuku lemah rong
goblok utawa guru karepan kene aja mereng. Mas Garo ya. Semangat. Semangat. Gereng patis kan niki. Gereng patis sonten niku. Biasane Mas, jamune jenengan niku sing sing anu niku. Alah iki jamune wis tek nyong tuku pil biasa nang warung, Mas. Nggih to. Nggih. Pile napa, Mas? Kurang plikita. Apa, Mas? Plikita. Plikita ya. Plikita. Pil. Pil. Nek pil. Nek ngangge pil. Pil. Ki. Ki. Ta. Ta. Pil kita. Plikita. Nek niku badan jenengan sing pil. Nek sing jamu niku jenenge napa niku? Sing oh sing sorengat kok. Nggih. Okay. Tek. Nek niku napa sih? Sore ngapa diombe sore bengi. Semangat. Bengi semangat. Wah, are rambut. Ya. Marai sehat kok. Sehat. Marai keterjun barang. Keterjun iki apa, Mas? Ikan Mbak Ayu kan piye temanggung, Mas? Barangkali istilah keterjun tidak tahu, Mas. Mas, bahasa ilmu kedokteran latine. Nggih. Hernia. Hernia emang ngerti, Mas? Udaran kok lelek. Lah, lah kok jenenge cawe do lho. Barang penyakit. Hernia itu berarti keterjun. Nek keterjun duwe artinya petedon kuwi turun beruk, Mas. Kok turun beruk lho, Mas? Turun beruk nek wong Sukoyoso kuwi ngarani kondor. Sing kondor apane? Latung, bluluk, latung-latung. Anu, bluluk. Bluluk anjluk lho. Bluluk apa? Bluluk apa? Bluluk apa? Bluluk apa? Bluluk apa? Bisa, ya. Aduh. Orang yang dia akan kubat ini rasanya kubing budek. Rane. Mas Gareng, sampean iki mbok aja ngisin-ngisin akeh rombongan, Mas. Rombonganku kuwi sinden ayu-ayu berpendidikan semua nganggo jilbab. Kok sampean tengul-tengul ning kono kuwi ngisin-ngisin akeh aku, Mas. Sing salah ora njog tukang kendang. Lah, kok ngono tukang kendang kok. Lah kok iso tukang kendang iki lho. Sik, kena ngono ne jane aja madhep rono. Nek sampean madhep rono terkesan kaya piye ngono ya. Kaya Mbak Ayu ku terlecehkan ngono lho. Lah nggih, tur kok aneh lho Mas. Lah nggih. Niki nyedak-nyedak kula kok anteng suantene lho. Suantene napa? Klotak-klotak. Nggih, mbalo apa to, Mas? Oh, lah to lah to. Edan. Ora sore keri. Coba saiki dibaleni, ning aja madhep rono, madhepe rono, ngono. Menghormati kaum wanita ngono lho, Mas. Tenan
dengan penonton. Nggih, madhepe teng penonton, cobi. Ya, tak tak tuntak. Jangan ngisi-ngisi naki astagfirullahaladzim, Mas Gareng, Mas Gareng. Wis dikandani aja madhep mrono, madhep nyang penonton kono lho, Mas. Eh, Mas, lumilu dalah ora sampe antok pikir-pikiran. Iso, iso. Mbok ayo aja madhep mrono. Lah nyong wis manut madhep mrono kok madhep nyekso nyong sampean. Lah kuwi mau lho madhep coba nek coba. Terus madhep mrono sih. Lah iya, madhep mrono aja madhep mrono. Belum kuwi dimati kuwi. Sak awake ngono, Mas. Oh, alah. Tak kotak-kotaki sing krungu. Lah sing madhepe mrono. Wah, bidin malah tak kelu. Sek, bidin iki sapa, Mas? Lah ngerti ora cek kowe mau. Dene ati lah kene malah mburet. Ya. Ya, lanjut. Parian ya coba. Aja tuku centong lho. Ora. Kowe kok di sebelah, Mas. Mu 6 tahun ora tuku centong. Mu nang mbah centong. Andur pengkeng. Duwe. Iki tam cedak syukur. Ya. Wong keteleng. Ketelang. Ketelang. Duh, salah. Luruk, kelenteng, iya. Dan cedak, sumur, iya. Wong keteleng, mugyo tansah, makmur. Amin. Luar biasa, Mas Gareh. Golek, kelenteng, iya. Tekan Bekasi. Wah, aduh, teman, Mas. Kalau pleser, kalau pleser. Duitnya akan orang pleser. Wong mampu ya, Mas, ya. Wong keteleng, nggih. Mugia murah rejeki. Amin. Tenang. Allahumma amin. Hello. Makin piano. Saya dilanjut. Mas Gareng saja yang meriang tenang nih. Oh, mau dulu jari kulo pangkat terkacir, bawa lo. Kulo kuat pangkat. Jangan luar biasa. Lari sih orang umum guys. Lari apa nih? Apa Mas? Oh, gara-gara mulai skopat burak sok aja ngeletak bilang. Ada mau? Kepala karo basing kayak. Orang cukup saja nak gonggong. Ya. Jam Mas Roro, kita gue mulai tak pangan malah mendemi. Batinku mosok klasinyo kena sawan. Setan rano penggawean, lo sekali bilang-bilang. Mutak ya, jam rulas sawan tekan jam rulas begi. Bojoku nanti duit sing sempitan nang ngendi ku tak tutuke ya kamu kayak dua orang iso saiki sisi gendong ono plastik abang karo ira ya amplop kae bukaken nganti iki saestu iki saestu nggih nggih asri asine nganti ngomong engko nek wis diitung ono 10 juta nggih ya urutan dadi wah bojoku lek wis gubur-gubur wong kampung wis paro wis do teko nggih aku wis foto selawat tok aku turun nang ngarep kamar mandi, sumbe opo gep,
Alhamdulillah nyawane sing gondelan karo usus. Gondelan usus kuwi. Niki kok barang katok parian. Kudu. Ireng. Neng isor bayem. Bibis. Bisa. Sakarep lah. Oh, apa terusan? Ireng. Neng isor bayem. Sendi ki mau? Ketelang. Cusan ketelang. Ayam tentra. Allahumma amin. Lanjut mangga panasudan hutan panasudan jadi nang daerah kene kuwi nek awan kae udan campur ora panas sebentar lagi terus ada pelangi wong daerah Batam kuwi ngarani kuwi udan gedhe. Udane ning kene sapa
oleh P. Kok ngarep pawon. Tapi iki mending kowe ini mos aku milu ora blas kok mung kok pesing meneh. Saka pesing apa? Parang tak dinger. Main campur saya tak idur lu jengkel lo kowe. Wah. Apa sih? Mulai langsung. Aku tadi bekas kalau belum cok. Mending enak ini. Ya operasan motor. Ya. Ayo deh. Caping gunung saya pun aturaken lagu mereka kalau kita naikkan dibatang benar-benar Bapak Taryoso mas, Bapak Taryoso mereka selaku ketua panitia. Awet saking sengkut gemerguti pun Bapak Taryoso ngatasi pun gih, ketelah mereka namung paduguan, mereka namung boten 40 kakak, mereka sakit menyelenggarakan acara legendonan menika urunan per kakak itu 300.000 mas. Luar biasa mas. Luar biasa. Sinaoso urunan 300.000 Pak Taryoso menggunakan dana pribadi panitia dibelikan kaos mas. Mula panitia biru-biru menika nggih, menika kaos itu dari dana pribadine Pak Taryoso piyambak. Luar biasa. Wiyogo pantas. Kaos. Nggih. Mriki pamundutan malih, griya wonten kersaken gubuk asmara. Ingkang kula aturi nyekar Mbak Ima. Monggo Mbak Ima kula aturi tindak wonten panggung. Ruk. Sampai ini apa biar tahu dalang tuh mas? Dalang golek. Dalang golek. Kalau isi tapi dia cewek kurang-kira. Oke okay. Dalang cerubok kalau gue aku saro mas, jenengan tahu dari pengalaman buatan biar kok bisa trauma dalang terus akhirnya apa menjadi beralih profesi menjadi dagelan itu biar itu dua kisah buatan cerita nih mas. Iya, yang pertama gue orang pahit mas. Kok bisa mas? Dalangnya orang pahit ngomong latihan nganggo nek kuping ora nganggo sekolah. Nggih. Tur di sisi lain. Nah, iki sisi bener, Mas. Nggih, ngeten iki nggih. Dadi wayang dalang kowe ugi palagi yo wis sebelah kene. Nggih. Ono rekaku barang kowe. Nggih. Pripun? Rendeng, jajan pasar wis komplit. Nggih, komplit niki. Padha kaya jamane nyong biyen dalang, Mas. Betul, nggih. Nyong kowe jaman semono nek ora salah nggo gawe lakon kuwi. Apa? Gatut Kaca Andung Beras, Mas. Lapor sampean. Bareng kok sadok beras kok yo enek. 3 dino kira-kira ora nampung kok. Coba sing ratak bumi goncang kancing langit sambar gelap ora. Kelak-kelak. Juada pasar nang arepan biar kowe komplit. Nggih leres. Ku ana panggang ayam bubur itu abang putih. Nggih. Terus jajan-jajanan buah-buahan kowe komplit. Nggih Mas. Pradyan Garut Kaca Satru Ingping Gondani Sekti Pondro Gunora Tedas Tapak Panguning Pandi. Oke Mas? Nggih, betul. Otot kawat belung balung mesi kriket wedang kopi getih kecap udel bolang baling. Bokonge ceret. Jadi komplit contohnya nyoba komplit. Betul ya. Lah kok cantrik-cantrik jo rebutan buah nang ngarepane nyong. Nggih. Buah digo rebutan siji pucange nomor buah wis entek lho kok sih. Aduh, gue entek nemune salah ngene. Ditarik kok jebule salahku dhewe. Aku paling ra nggo sumbar sarwan. Baru aku wah semoga dadi jalan.
wonten pamundutan menika gubuk asmara. Gubuk asmara ingkang ngresakaken beripun Mas Indra Laksmana.